Mana dek? Mana dek ya bejane? Ya, motor ya. Apa bro kok motornya dituntun? Lho, bro motornya mogok iki. Iya ya. Mesane mbak iki lho, wis ngono ki kan nuntun. Iki dirampungin, Mbak. Wes kan kalau kanca kowe ya. Wis keteke ya, teke omah ya. Iya iya, dorone montore. Wis. Keteke ya. Oke oke. Oh, alah itu omamu tadi. Iya mas, mampir bisa ya? Walah, piye ya? Mampir ora iki? Ya lah, mampir. Tapi aku ora penak karo wong tuamu. Tenang wae mas, wong tua aku ijek kerja, paling tadi sore. Oh, alah ya wis. Gitu mas? Oh iya, ada musik. Oh iya, Dek, aku harus takon. Takon apa mas? Abangmu suwi celan karo kancamu kae? Burung sih mas, nanti Ya ya. ora apa-apa sih. Cewek secantik gue kok gelem karo kancaku sing motore elek, raine rambut jaji meneh. Aku ora percaya lah, awakmu layu. Pasti akeh cowok lah ning seneng karo kowe. Apa iya mas? Ya tenan lah, aku wae lho kepengin tak karo awakmu, Dik. Ah mas iki, sesuai nekot gombal. Ya wis, Dik, aku tak pamit dhisik. Iya mas? Oh iya, aku njaluk nomor WA-mu lah, Dik. Ya wis kita terus nih. Matur suwun, Dik, nomore. Oh iya, besok gelem ora awakmu ning taman. Apa mas? Ya jalan-jalan wae. Iya mas, aku gelang. Mas, mas,